Masak tongkol suwir super pedas campur kemangi. Iki ceritane aku duwe iwak tongkol siji ya lor. Arep tak gawe tongkol suwir super pedas campurane kemangi. Pertama-tama iwake tak komsik ya lor karo banyu soale lagi metu teko kulkas. Kayak tips ya lor, nek masak iwak tongkol iku kudune buntute diputer-puter sik langsung dijabut ben racun-racune iku mau keguak. Nah, saiki lanjut iwake dimarinasi nganggo bubuk marinasi ya lor. Ben rasane ora hambar pas digoreng. Lanjut iwake digoreng. Iki bumbu-bumbune ya lor, gur lombok, brambang, bawang karo tomat. Nah, iwake wis mateng lor, langsung dientas. Lanjut ae nggongso bumbu sing wis dihalusno mang ya. Iki bumbune ditumis nganti mateng ya lor. Aja lali seasoninge, dikei royco, dikei gula, karo dikei penyedap rasa. Lanjut meneh diaduk-aduk sampai bumbune mateng rata ya lor. Nek bumbu wis mateng, lanjut ae iwake tongkol mlebu, disusol langsung karo kemangine. Nek wis masuk kabeh, lanjut diaduk-aduk nganti rata ya lor. Kanggo kalian sing duwe pindang tongkol, lanjut dimasak iki wae mesti bakal ngentekno sego lho. Delok ta penampilane wis menggoda ngono. Dijamin nek kalian masak menu satu iki pasti nasi di rumah satu magicom habis tak tersisa. Wis lur, tongkol suwir super pedas wis mateng, kari mangane.